Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, pada video pembelajaran kita kali ini kita akan belajar dongeng. Nah, namun dongeng kita kali ini akan menggunakan bahasa Jawa. Judulnya Kodok lan Bango. Selamat menyimak, teman-teman. Judule Kodhok lan Bango. Wis suwe ora ana udan. Sendhang asat banyune. Kodhok ing tlaga iku nangis. Susah atine amarga sendhange asat banyune. Bango teka arep nulungi kodhok. Kodhok arep diajak mabur digawa menyang sendhang sing akeh banyune. Bangone ngomong, "Dhok Kodhok, kowe ngopo kok ketoke susah?" Kodhoke ngomong, "Aku susah. Sendhange asat banyune. Aku ora iso dolanan banyu, ora iso nyemplung ning banyu." "Ya wis, nek mengkono kowe tak jaki mabur, tak gawa menyang sendhang sing akeh banyune. Apa kowe gelem, Dhok?" Bangone ngomong. Nah, kodhoke njawab, "Gelem-gelem, aku gelem melu kowe mabur ning sendhang sing akeh banyune." Nah, banjur kodhok nyokot sikile Bango. Bango pesen karo kodhok supaya ora ngomong. "Dhok Kodhok, mengko pas melu mabur aku, kowe aja ngomong. Aja pisan-pisan buka tutupmu. Aja pisan-pisan ngomong utawa ngguyu." Yo, aku ora ngomong, ora ngguyu," le semaur kodhok. Kodhok seneng banget bisa melu mabur ning dhuwur. Kodhok lali pesene Bango nek ora oleh ngomong, ora oleh ngguyu. Tekan dhuwur saking senenge kodhok ngguyu cekakaan. Terus kodhok tiba ing tengah alas amarga sing dienggo gujengan mau ucul. Nah, kuwi mau cerita dongeng kewan Kodhok lan Bango. Nah, ana pitutur sing iso dijupuk saka ing crita mau. Apa wae? Sepisan, yen ana wong liya kesusahan utawa butuh bantuan kudu ditulungi. Sing keloro, dadi wong iku kudu ngrungokake omongane wong liya. Nah, sing ketelu, taat karo aturane aja sak penake dhewe ben ora dadi cilaka dhewe. Nah, kuwi mau materi cerita Kodhok lan Bango. Nah, saiki sak banjure tulisen apa arane gambar ing ngisor iki. Ana papat gambare. Mengko dituliske ning nggon kotak ngisore ya. Nah, itu dia teman-teman dongeng kewan Kodhok karo Bango. Terima kasih teman-teman sudah menyimak dongeng kita kali ini dan sampai bertemu di video pembelajaran selanjutnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.